Betul. Ya ra? Ya. E ekonomine racak-racak mapan. B budaya dilestarekke. U upamane bersih desa mesti nggelar wayang kulit. N ning dalange urung tau Cahya Kuntadi. G G terakhir gareng apa meneh. Lah iki kanggo mang supaya ringkes metune pitu gerbang iki lho. Gondang Rejo arah Wiwit Sida. Arahe lak Kabupaten Wiwit Sida to. Endi to kuwi? Purwodadi. Lah ya Purwa ki wiwit dadi ki sida. Kose sing jenenge wilayah, jeneng wong ngono ki ora kena dibasake, ora kena diganti. Lha wong iki saking pintere iki ngene iki. Lek ngono berarti nggen susu ki jenenge Kota Mbajul Kesupen. Lah kuwi terserah. Wong iki desane genah desa Tunas Pring. Desa Ngebung. Lah ya Ngebung ki lak Tunas Pring to. Iya bener. Pancen manut sejarah mbiyen laladan kene iki akeh pring. Nah, ya akhire bareng rejane jaman diparingi nama Ngebung ngono kuwi. Nah, iki tegese ngebung ki apa? Iki sangkut paute karo awake dhewe iki. Ha apa? Iya. Lek kanggoku ya manut sejarah mau mergo kene akeh tanduran pring. Ah ora yen iki per huruf ae. Desane apa Ngebung? Ngebung. N ki naminipun Pak Lurah Pak Haji Tarso. Sarto. Sapa? Sutar. Mergo ora tau nimbali iki dadi ora kecekel-kecekel. Nggih. Itu, ya ta? Terus apa? G. G ki guyub rukun masyarakate. Cing iki. Iya. Muga-muga taun ngarep bersih desa awake dhewe sing ditimbali. Wau panitia sampun paring dawuh Pak Gareng. Nggih. Insyaallah taun ngajeng mangke tetep dalangipun kula lan Madangkara Group bintang tamune tetep Niken Salindri ning mboten ngangge pelawak ngoten. Nggih, kula namung sagedipun wiritan BTL BTL BTL. Apa kuwi? Batal. Wes kowe ra mangan aku ra mangan padha ra ngukupe. Nggih. Wong golek rejeki kok ijir. Nggih. Ning iki tenan alhamdulillah sowan rene. Pripun? Niki ujube we Kenduri Agung. Nah, sing tak bahas ki kenduri ki apa? Yen kenduri menika yen agung genah gedhe besar. Nggih. Kenduri ki apa? Menawi maknanipun menika sujud syukur utawi ucap terima kasih para warga masyarakat Ngebung dumateng Gusti ingkang nyipta jagat kang sampun paringaken malembaring kanikmatan. Terlalu panjang tidak tepat sasaran. Lah ngono kuwi malah nyerang aku taun ngarep njaluk padha mangkate ora. Lah wong-wong di wong-wong ki dikeki masukan, menerjemahkan ki supaya ketok cetha lan apa iso ditampa. Kenduri Agung. Ken ki kencangkan persaudaraan antara kita. Iya bener. Ya, tanpa ada kekompakan dari panitia dan masyarakat mokal kaya ngene iso mawujud. Kejaba ngono wong kenduri iki mesti wong akeh ora ana kenduri kok ngedepi wong siji tok ora ana. Mesti kencangkan persaudaraan di antara kita. Dua hal yang dilaksanakan yaitu spiritual dan sosial kemasyarakatan. Iya. Cerdas angger pelawak wis lunas ya cerdas, Nduk. Ya iki lak dalam rangka golek tambahan to kowe iki. Ri, lah iki sing penting ri, ridho ilahi yang kita tunggu-tunggu. Jadi begini ini ya menanti ridho Sang Pencipta yang Maha Kuasa. Betul. A. A lho kok A bareng kok? Lah iki Agung. Aku ora melu Agung kok. Oh iya, aku budal dhewe kok. Oh iya. Aku tanggapan dhewe aku ora dijak mosok kon melu. Nggih. Ini adalah Museum Manusia Purba Sangiran, klaster Ngebung. Lah, Sangiran per suku Sa. Iki yen iso kudu plus-plus lho iki. Apa kuwi? Ya ya tambahan. Ya ora, kewajibanmu pancen ya menerjemahkan kuwi. Sa saat ini dipimpin oleh Pak Wahyu, ya ra? Bener, Mbak, bener to, Mbak? Oh iya, bener ya. Lho lho wong aku ki kaki tangane kok. Mung dadi anak buahe bangga reng ora. Lho lha iya no. Nyi. Nyi iki ngimpun barang-barang sing bernilai harganya untuk dikoleksi. Ran rancangan belanja dan rancangan apa program-program itu langsung dari Dirjen Purbakala. Ya. Sik aja marem sik. Kecamatane Kali Jambe. K. Iki suwe-suwe iso tekan bupati lho iki. K iki kabupatene melu Sragen. Betul. Li. Angel iki mudiar kowe. Ayo. Li. Iki lho li. Aja linambaran lho ya, aja linambaran lho ya. Li. Lima apa to, Nduk? Pokoke ra entuk linambaran, ra entuk lingkungan, ra entuk. Ayo liyane, ayo. Ya, golo. Lilo legowo atiku. Lah gur melu penonton aku ya iso ora. Lah kepiye to? Wong jenenge wong apik ditiru kok ora entuk. Lilo legowo ora oleh. Legowo ati. Ora oleh lilo legowo, ora oleh linambaran. Ayo, ora oleh lingkungan liyane, li liyane. Kowe duwe li to? Liyane, ayo. Li liyane maksude iki. Iya ya. Nah, iya. Li 59 umurku durung tau ditimbali ning kene. Wah iya. Lah iki baru cerdas. Li jam. Lho kok nganggo jam bareng? Kali Jambe. Jaman biyen nganti saiki iki lho ora urung tau ditimbali rene. Wong kon nerangne malah muring-muring ora. Ayo. Iki sing angel dhewe mburi dhewe lho. B. B. Besok kapan tuh aku ditimbali rene iki? Wes wis ora tekan ndi aku. Wis trimo nggon kecamatan kowe aja kabupaten ngelu sirahe. Neng kene kon kenduri kok malah mumet. Tahun ngarep yen wayangan muga-muga aku sing ditimbali mesti ngejak karo sampeyan. Lah carane ben sampeyan katut, terjemahkan nama saya Cahyo Kuntadi. Ra gelem tahun ngarep ra katut. Ayo selak isu ayo. Iya iya. Cah yo ha iki. Cah Blitar saiki uripe ning tlatah Solo Raya. Wah. Ya ra? Ya. Iya apa ora? Iya. Bener apa ora? Leres Pak De Gareng. Yen bener ki tungi jempol to. Iya. Jempol mudhun ayo. Yo. Yo iki dalang yo dosen. Heeh. Kun kondang minangka dalang sanggit carita. Kondang itu tulisane KO ora kun. Ayo gumantung sing ngomong sapa? Yen cara pesisiran ya kondang. Ngayal. Terus ta, tandange ngedapi-dapi. Terakhir di dipek kesi. Kaya cemawis semepak to. Aku rada protes sing kono ku lho. Cahyo Kuntadi lha kothakmu kok mbok tulisi CK iki apa? Lho, Cahyo Kuntadi kan disingkat. Lah kowe ora adil, kowe golek pangan iki dienggo bojomu kono kuwi ora Cahyo Kuntadi, kudune Cahyo Kuntadi dan Kesi. Dadi kane Kesi katut, dadi bojomu tetep mlebu kothak. Kok padane wayang mau piye mlebu kothak iki. Tegese nyawiji dadi siji karo kowe ngono lho. Iya, boleh, boleh seperti itu. Adil jenenge lanang wedok kuwi golek pangan bareng ngono ku lho wis apik. Heeh. Bojoku sitok engkas ya, Sukesi. Ayo. Nunut sitok ae aku. Ayo. Ngapa? Sukesi. Supelen pas sugih duit. Lah ora duwe duit kereng no apa piye? Wah. Apa enek wong mekrok? Lho lho ya to. Ke. Aku didukung ya aku. Ha iya. Ke apa ke? Ke. Mbok dike ya ke ya. Ya boleh. Ya. Kene karo kono pancen pasangan sejati. Terima kasih. Ya. Si. Si. Siapakah yang memimpin? Kari kowe iki karo Kesi judu. Ning di antara dua iki siapakah yang memimpin rumah tangga? Ya kena aku imame rumah tangga cara Islam kok. Sumpah? Iya. Maksudmu nggih napa? Kowe wani karo Kesi? Jujur ya, jujur. Pancen aku ora wani mergo wis konangan ping 3. Ora, kuwi jeneng bukannya tidak berani. Menghormati istri itu penting. Nah, nggih. Karena itu nanti menjadi teman kita hidup selama kita diberi nyawa. Amin ya rabbal alamin. Wong nakal ki dientek-entekke rikala mbiyen, saiki kudu wis tertib. Contohno aku. Contoh apane? Kowe tau wiwit manggung ning kene iki tau krungu Gareng selingkuh apa meneh karo sinden? Ya ora tau krungu mergo kowe pancen primpen kok kowe. Ha iya. Ha iya. Wong pancen iki hobi kok. Alah. Ora hobi ya sing apik-apik. Ya tumindak sing becik. Awake iki seorang figur publik yang bisa dicontoh oleh penonton yang menonton. Nah, ora mung ngomongane tok ning kelakuane ya kudu sing apik. Iya. Kalau soal dalang itu misuh utawa apa, ini hanya seorang teaterawan. Iya. Dadi kuwi mung nglakokke wayang dasamuka kok ora misuh kuwi ya ora apik. Kadang sing ora ngerti kok, "Wah, wayang kok misuh-misuh, dasamuka kok kon alim iki piye?" Ya. Saiki aku tak takon. Mas Gareng. Nun. Aku lak cah nom, yen dukur karo sampean, sampean piyai sepuh. Ya toh. Ini di sini sudah membuktikan bahwa yang muda lebih yang hebat dan baik, yang tua kalah dengan yang muda. Ya didelok dari sisi mana dulu. Lah sampean arep didelok kok ngendi sik? Yen kowe muni sing enom luwih apik. Luwih pengalaman. Luwih apik, pengalaman luwih enak. Sing ngomong sapa? Wong kowe uripe dhisik aku tinimbang kowe. Buktine apa? Contone piye? Lahire sik sapa? Dhisik sampean. Pengalamane akeh ndi? Ya akeh sampean. Nah, kowe pengalaman kowe kalah. Iya. Kowe ngarani pinter ndi? Ora ya pinter sing enom apa-apa ya luwih indah sing enom, luwih becik sing enom, luwih enak sing enom. Sing ngomong sapa? Wong lahire wis sik aku kok iso apik kowe, pinter kowe. Sik lek hubungane karo enak, sing enom karo sing tuwa ki enak ndi? Lho gumantung. Lek kanggone sampean. Lah yen pas mendem tuwa wae enak. Malah mendem jere arepe sadar malah mendem barang ngopo. Lah kowe ya takonmu ya nyeleneh kok. Yen buah nun sewu, pelem sing enom karo sing tuwa lak enak sing tuwa. Sing ngomong sapa? Aku. Takono wong nyidam kae. Kuwi pada umumnya wong ora wong meteng ya. Umum kok umum ki WC apa? Eh. Malah tekan dindi ora. Aja kowe omong wae tetep tak bantah. Omong ki logika, Mas. Bukti lebih hebat sing muda terjadi di sini ngebung sini. Kon ngendi? Nun sewu. Sampeyan ngerti, nun sewu jangan bung ngerti. Ngerti. Kuwi dumadi saka apa? Pring sing piye? Sing nom. Nah, pring sing nom dadine jangan bung enak dipangan. Saiki aku takon, pring sing tuwek nggih jangan bung enak ora kira-kira? Kok sik mung gur iso dienggo jangan iku kok sombong. Lho, lah kae pring sing tuwa iki nggo gedhek iso. Dienggo apa sirapke ya iso. Ning dipangan apa ora? Lho, lah ning lak ya iso nggo golek pangan, nggo cagak ngono kuwi apa ora nggo golek pangan? Ayo. Dadi sing tuwa karo sing nom? Ya tetep tuwa. Ora iso, ora iso. Kaya ngopo lan kepiye tetep apik sing enom. Nun sewu, sing luwih semangat, sing luwih sigrak, malah sok-sok luwih sehat ki sing enom. Kuwi gumantung bayarane. Kok teko bayaran? Ayo tipis ya tetep. Lek ngene tegese seniman sing ora profesional. Sing seniman profesional iki walaupun anggarannya berapa tetap tampil semaksimal mungkin. Wong ki mbok aja nyelaki kahanan. Nek iki ora perlu edel udur-uduran perkara enom. Bener, kalau sudah nyambut gawe apapun harus kita jalani dengan profesionalisme yang tinggi. Ya. Nah, dan jangan sok nyepelekke pekerjaan. Sekecil apapun pekerjaanmu, hormatilah. Walaupun itu tidak membuat kamu kaya raya, paling tidak kamu bisa merasakan betapa hidup ini artinya. Wah. Elak. Lho wong sugih iki jujur, Mas. Pripun? Kaya raya itu bukan impian saya, impian saya. Saya tidak akan mencari kesenangan, tapi mencari ketenangan. Iki iki omongane wong tuwa ngene iki. Kowe urung nyandak iki. Ora kok urung nyandak kuwi gatekne sampean ning ngendika oh kaya ngono jebul piyai sepuh ki. Heeh. Heeh. Iki. Dadi jenengan piyai sepuh. Heeh. Wis tuwa. Wis. Tuwa tek ora ditebaske. Ha urung metu kentose, Mas. Tak golekke kanca Umi Hafifah. Oh. Tak tang tak ndang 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 yo. Wingersik wingersik. Yo, Nduk, sampean bocah enom wajib bekti karo sing sepuh. Nggih. Sungkem sik karo ya. Iki lho, wong maju kok ngopo norma itu harus tetap dibawa. Tata krama ya, Rek. Tata krama. Kandelo pinter njara langit, kandelo spirituale ning norma tidak dibawa, akhirnya uripe bangsa kedungsang-dungsang. Wah, nggih. Iki ngene iki. Yo, matur ta, Nduk, Om, karo Pak D kae. Iki. Nggih, wilujeng dalu, Kek. Ora enak ya. Kek tegese apa? Kakek. Lah iya. Lah dicethake kakek kok ngertine kakekane piye? Mboten. Aja aja kek to. Lah kong, kong. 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 Kong ki rada elite sithik. Nggih. Kong. Berarti jenengan senenge di anu kong. Kong. Nggih. Ah. Nggih, Kong. Ah. Kowe jenengmu sapa mau? Kula Umi, Kong. Lah iki bocah sing membingungkan iki. Kok iso? Wis duwe bojo rung? Dereng, Kong. Duwe anak rung? Dereng. Lah kok Umi? Lah niku Umi iki ibu iki. Umi. Umi. Lah niku lek maringi tiang sepah kula lho, Kong. Lho sepah ki apa? Sepah tiang ki sepuh. Sepah ki ampas e. Tiang sepuh sepuh iki wis basa aja dibasakne neh ngono. Nggih, tiang sepuh kula, Kong. Oh, maklum kula kan sanes anu, sanes mahasiswa nganu. Apa? Mahasiswa bahasa Jawa. Mahasiswa bahasa Jawa. Dadi ora pinter basa Jawa. Nggih saged sekedhik-sekedhik. Apa ya jaminan apa piye mahasiswa sastra Jawa terus pinter basa Jawa? Oh, mboten jaminan to. Mesti yen ora kuliah ora pinter basa ya urung mesti. Oh, ngoten. Kowe kepengin pinter basa? Pengen. Melu aku sesasi. Dadi dadi. Genah ta to? Dadi pinter. Dadi meteng. Yo dadi pinter kok takoni bareng. Aku mbelani karo anakku Umi. Kenapa jenenge kok Umi? Umi adalah ibu. Semoga besok itu adalah doa. Semoga besok menjadi ibu yang baik dan bijaksana. Ngono lho. Amin. Nek ya saiki wis kaprah akeh bocah nom-nom sing jenenge Umi. Ora beda mau tak bahas nang mburi. Haji kuwi tegese tamu. Betul. Tamu dikala kita sowan di tlatah tanah suci. Tanah suci. Mula ning kono haji, haji, haji. Kuwi tamu, tamu, tamu. Heeh. Nah, saiki ning kene ya wis dudu tamu meneh. Heeh. Mula yen diundang haji sok-sok salah. Ning bagi saya, upama diundang haji kuwi ora apa-apa. Kanggo warning peringatan. Oh, iya. Supaya langkahku tidak akan keliru karena saya pernah sowan ke sana. Dadi rambu-rambu nggih. Rambu-rambu. Lah perune kuwi bukan karena titel. Selain itu Mas Gareng, nun sewu, haji itu adalah rukun Islam yang kelima. Betul. Yen pancen adil, sing disebut ora mung hajine. Wong sing kulino salat kudune ya salat Gareng, salat Cahya, ngono kuwi. Ah iya bener. Adil to ngono kuwi. Bener-bener mergo termasuk ning tenan wis duwe pacar apa urung? Dereng. Umurmu ki pira? 12. Ora eman-eman to. Lah kula disakiti terus kok. Sapa? Sapa? Iki sakmene iki sapa? Sing nyakiti kowe sapa? Sapa iki? Sulomo. Sing tau nyakiti kowe sapa? Kok nganti ana bocah sapa? Sulomo. Sing biasane gaene ngantuk. Sapa dicethake? Cethake sapa? Sing lemu. Di. Di, Predi. Predi, kowe gaene nyakiti iki ya, Di. Jenenge dudu Freddy kuwi. Sapa sapa? Mas Imam. Imam Sufredi. Ya wis ngene, wis ya wong kuwi lelakon wajibe dilakoni. Kowe yakin bahwa nanti saatnya kamu pasti akan ketemu jodohnya. Nggih, Kong. Wis golek pacar ki kriteriane aja muluk-muluk. Sing penting kowe golek pacar ki lanang urip. Wis. Berarti kewan ya masuk rono berarti. Lho iku yo lho iki. Lah kok jare mung lanang urip. Kewan kae ya nek sing lanang urip ya ana. Loh. Ora apa-apa kewan, nadyan kewan ning kelakuane manusia. Tinimbangane manusia ning kelakuane kewan. Ah, top. Berarti kethek oleh. Lho yen kowe kolu, monggo. Aku wis ora arep nasihati kowe. Reng, apa? Gandeng iki bocah desa saka Pulung Ponorogo men nembang Putri Gunung. Oke. Tak bawane. Lebet para piyayi putri kang lenggah wonten laladan Ngebung menika lak tebih saking kota nggih to. Mugi-mugi menjadi putri yang hebat, solehah dan juga selalu bermanfaat untuk siapa saja. Amin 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 amin. Bawani ya Om ya? Nggih. Coba kaya apa? Umi Hafifah. Bejo apa tejo? Mboten. Lah kok jo mo? Jo ki bejo? Aja. Oh, aja. Nanging Kang Mas aja kuwatir. Lho kok aja tok kok. Jo. Jo. Jo kuwatir ki aja. Niku kan ngepasne nggih. Aja kuwatir. Ya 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 ya. Oh Arya, ya. Nggih. Mboten. Ra bakal ra bakal. Ra bakal karepmu. Wis to tembang kok diprotes iki lho ora. Ra bakal. Ra bakal ndika kuciwa gandeng tresna kelawan umi. Suarane empuk iyup dasar sing gender. Wah, duh, sing gender iki delok kemlintine nganggo kacamata las. Wong pengaman kok kacamata las. Wong nggo nutupi ngantuke lho. Ora bakal kanca-kanca meleke taunan kok ya. Ah, apa? Setahun turu terus lho. Monggo dipun aturaken Putri Gunung Umi Afifah bersama Mandangkara. Ya Nduk, buka celuk. Thank you. nuwun. Nggih. Wis ora guam blas bocah iki. Nggih, pancen ya petingane nggih alusan ngono kuwi Mas Gareng Umi kuwi. Umi Hafifah. Nggih. Lah menika Mas Gareng, dawuh. Kula seminggu kepungkur menika nyatet Pangkur Putri Ndoho. Mangke ngampil nggen Bale Kambang kanca-kanca pengrawit. Oh, kali mbak-mbak Waranggana dipun cawisaken Pangkur Putri Ndoho. Oh, niki yen diwaca mudhun niku tulisane Dimas Niken Salindri. Oh, cocok. Kangge ngormati anak wedok. Sandiasma to niki. Nggih, Sandiasma. Nggih. Ya digarap pelok coba kaya apa? Putri Ndoho, monggo langsung kemawon saking Kendang. Ya, men jumeneng Niken Salindri. Yuk. Nene nono nene nono ne nene. Or yang rembaka masih nangkling sayanira kaeksi Nimas musti kate jatuh kenyaman saking dua kali. Nduk sugeng dalu Niken Salindri. Sugeng dalu, Pak. Alhamdulillah. Iki kok nganti gara-gara jenengan. Nggih. Iso tanek, iso wareg ibarate wong mangan, anggene para penggemar jenengan menikmati lantunan indahnya tembang dari Niken Salindri. Nggih, alhamdulillah. Aku arep ngucapke selamat bubar umroh, selamat ya, Nduk. Nggih, Pakde, matur sembah nuwun. Iki diarani cah nom ora nglupake ibadah. Nadyan laris-larise wektu iki ning menyempatkan diri untuk melaksanakan ibadah umroh. Nggih, alhamdulillah. Mumpung diparingi rezeki, betul. Kita itu harus memenuhi undangan dari Allah. Betul. Ah ya wis entuk watuk barang to kowe. Wis. Wis kok banter men. Ndak aku bangga ya. Watuk kok bangga? Iya. Kan watukku ora mergo es, ora mergo nyapa-nyapa. Napa? Watukku kan saking Gusti Allah langsung diparingi kok kono. Dianggep kowe gurah. Oh ngono. Heeh, watuk waton ora watuk unta ya. Watuk unta ya apa? Watuk unta anggere guguk ngono. Aku ki kelingan lek sampean ngomongne unta iki. Ha piye? Aku ki nggawa oleh-oleh lho asine, Pak. Apa, Nduk? Kagem anu Pak De Gareng iki. Istimewa no. Istimewa. Oleh-olehmu apa? Telek unta. Yen gelem telek unta. Ya ditumong loro ya. Moh pengen dhewe aku mau njaluk aku. Soale Pak De, Sampeyan kan haji kae kan urung nggawa telek unta. Urung. Ning gone apa meneh ning Indonesia ki unta ki kaya empane ki langka ngono lho. Kok sik kowe iki ayune kaya ngene iki sik ngopeni telek to kowe. Apa kurang Kan gawean? diformalin ora mambu. Oh, diformalin ora mambu jabone jerone ya mambu. Wong sing kena jaba tok, wong kok bocah kurang gawean. Jerone mambu, Reng. Mambu. Berarti kowe tau ngambu. Tahu berarti. Ya pas bareng kowe kae lho. Kowe tenan asli iki ya. Ya rasa hormat kanggo awakmu isih menyempatkan untuk kesana. Ning sing penting ya ini apa wae gaweane dikumpulke kanggo niat sing becik kaya awakmu. Nggih. Nah, ngono wingi bar ning kono nyawang unta, nyawang wong Arab-Arab, apa meneh ning kono ki tumplek-blek. Dadi di sana itu banyak-banyak sekali pelajaran. Di sana itu meskipun enek wong sing sugih kaya apa, terus enek wong sing terhormat kaya apa ning desane, ning gone lingkungane dan sekitarnya, tetapi di situ itu tetap sama. Betul, betul. Iya. Sama di mata Allah. Wis ora ana derajat, ora ana pangkat, ora ana wong sugih, ora ana wong miskin, kumpul siji nyawiji dadi siji. Nggih. Nduk sampean wingi lek pas umroh ki kostume piye, Nduk? Kostume jenengan? Kula. Nggih. Ndamel napa jenenge jubah-jubah ngoten niku. Sing putih kae, tanpa jahitan kae. Nggih. Kok beda karo Pak Gareng pas haji? Lha napa? Pak Gareng biyen pas haji ya macak ngene iki dhek ngubengi Mekah ya ngene iki. Masa? Heeh. Heh, sampean dikira wong gendeng no wingi. Lho, ora dikira pancen gendeng kok. Kurang ajar. Aku lak manut gurune kuwi to. Wong wong ning tanah suci kok dadan ning kono weruh unta. Weruh unta. Lah pancen kono ciri khase iwane unta. Ning kene gajah. Oh iya. Oh iya ya. Kok ket ndek mau apa enggak ngono apa ndak kesel ya, Pak? Yo ora kesel mergo wedi. Yoga semene iki wis do pesen pipa gading lho. Ayo sapa sing kepengin sempal cangkeme. Ayo. Aku ora. Tapi alhamdulillah aku ning kono kan 10 hari, ya ta. Wis iso basa Arab lho. Elak iki. Contoh-contohnya. Haram, haram, haram. Kamu bakhil ya, kamu bakhil ngono. Terus enek-enek to piye ya? Najis, najis, najis ngono. Ora ono najis. Ya haram kuwi. Haram, haram kuwi tegese tidak boleh. La, la, la. Apa kuwi la? Tidak, tidak. La. Kuwi ya mung kira-kira aku ya ora. Terus kabeh kabeh wong iki ning kono diceluk haji, haji ngono. Ayo, haji ki tamu. Oh iya, tamu. Tamu dadi menghormati sebagai tamu di sana, ngono lho. Mula malah nun sewu yen jaman bapak riyen lho, bapak cerita. Le, jebul penunjuk jalan utawa sing tekan ngeter-ngeterke wong haji kuwi neng mburi tulisane neng apa geger ki tulisane dalah. Dalah. Dalah tegese petunjuk. Dadi dalah neng kono memberi petunjuk, ora adoh karo dalang ya memberi petunjuk amar makruf nahi mungkar. Ning kene disebut dalang. Iya. No. Lek kowe ning kono 10 dina kira-kira nembangno lali apa ora? Kowe kan ora nggo buah karma. Kowe kan ora nggo buah karma ra? Karma. Kurma. Kurma ki yen sak on wong ki pirang-pirang kilo ya karma. Nggawa. Nggawa. Nggawa ning wis entek. Kurma muda duwe ra? Ora. Kesi kepengin kurma muda. Oh, men hamil lagi. Oh. Sing ngomong sapa wis tak kunci gemboke tak guwak wisan kuwi kok. Ora iso hamil meneh wisan. Diundangke tukang kunci pira wene? Aja malah ora arik iki kon bang apa ki? Ya ngaturke panuwun dhisik genduk niken marang ingkang ngawontenaken acara Kenduri Agung para panitia dan masyarakat ing Ngebung. Ha menika. Oh nggih niki acarane napa? Kenduri Agung lho. Kendurian Agung ki apa to? Kenduri Agung ya kumpul wis ngono wae. Oh. Cara gampange kumpul bersama. Oh, sing berarti sing nimbali dhewe sak kanca ki? Ya pihak museum dan pihak warga sini. Oh gitu, berarti urunan. Ya perkara kuwi ra ngerti aku. Oh ya didoakan semoga semuanya sehat selamat wilujeng. Amin. Pinaringan panjang yuswanipun, rezeki ingkang kathah barokah. Mugi-mugi benjing bulan ngajeng saged nanggap Ki Cahya Kuntadi niken. Amin. Garenge katur ra Ken? Hayo ndonga dhewe ta? Bener, ndonga dhewe. Kalih gareng. Amin. Ana donga. Sampeyan pas lara apa sehat? Digenane sik, engko sampeyan pas lara. Kok sik to? Rencana kok lara iki lho. Apa ana jadwal kok lara iki lho. Ora ya sehat terus didongake to. Oh ya muga-muga sampean sehat, panjang umur, wis sampe enteke wong. Bingung sampean kok. Wong entek kabeh kari Gareng tok ya. Lah kowe aku arep tuku kopi ning ndi? Ya wis muga-muga umure cekak. Masuk angin yen cekak iki. Oh iya ini ya. Heeh, kulinane dawa kok cekak. Enten pamundutan apa, Pak? Mboten wonten teng mriki, genduk niken. Kira-kira sing pas sampean menghibur warga masyarakat Ngebung arep ngaturake apa? Bawa napa mboten? Dibawani dhisik, mengko. Sing halus napa sing kasar? Kasar, haluse wis kok mau. Wah nggih, Banyuwanginan mawon nggih. Oke, ya. Kula kuwangen niki lho, napa jenggleng sing jenggleng niki lho. Sapa? Pak De. Pak De haram itu. Pak De haram. Oh, halal. Halal. Halal monggo diobral Pak De. Pak De Semarang halal. Obral 50.000 Jokowi. Iki sing dititeni bangsa wong ngono tok. Nggih. Ya bawanana Nduk, Niken Salindri coba kaya apa. Genjleng Pak De Gareng. Oke. Urung, Reng. Urung. Kaya ngene ora ndagage to, cah, cacek. Mampiat mayan nguyuh kok kompak nabuh ijir. Lah kuwi lek diempet ya dadi penyakit ya karben to, Reng. Lek nyangking sandal ki ya padha. Ha iya. Eman suwarane gending belam miangan. Gareng. Bebek lanang, bebek lanang. Pak, kaya wong stroke, Pak. Kaya wong stroke. Ah iya to, heeh. Aja to, Pak De. Iki ancang-ancang kok stroke. Lah ngene-ngene. Lho ya ngono kuwi wong tuwa-tuwa kuwi ancang-ancang ngono kuwi. Nganggo keder. Oh. Iya. Wah kekrek iki. Ngopo ta? Der dong. Oh, der ya. Oh, der. Yo, der. Blok, blok, blok. Yuk, ayo, ayo. Der! Manut tok iki, kanca-kancane kompak kok manut karo dawuh saka Pak Gareng. Sing muni musrike. Kok musike, gamelane ora cangkeme. Wah. Huh. Kaya gek aku mulang kowe kae piye? Muridku, muridku lho, Nduk. Madang karai. Oh. Yo madang apa ora iki? Madang kara. Der ki musik. Oh, musik. Musik. Asik. Asoy. Wah, alah TLK, TLK. Apa kuwi? Telek, telek. Wis. Mula kowe lek ngomandoe sing jelas, sing cetha ngono. Sampeyan asine aku ngerti kok nyapa caca gak gelem jengleng jreng gawe gamelan. Apa? Soale sampeyan ning jengleng langsung ning kene, ora medun rene. Kudune mencolot kene terus ning ngisor. Iya yen sikile sik yen ndase sik. Lho malah apik nah. Apik pecik. Atraksi ya. Atraksi kok cidera. Jadi namanya kita tuh sebagai seniman itu harus profesional, totalitas tanpa batas. Lah aku ora mung rumah total, aqua, aquaria. Malah ngombe. Total. Iya kan? Ora jegleng, ora paten. Oh jegleng no, jegleng, jegleng. Ngene iki lho, dagelan lek wis tuwa mesti nesu-nesu, marah-marah nyaput to. Sini tak cium dulu. Haji lho, haji lho, haji lho. Pengen. Pengen. Kene lagi ancang-ancang ngono wis ngangu-ngangu. Kowe nyedak-nyedak ngopo? Aku kan cuma mau bilang. Bilang apa? Apa? Jangan sekarang dong. Kalau nanti kan aku udah berubah pikiran. Ya udah. Ya udah. Ya kan? Nyeram Tipis ning.